durung karwane iso menang arep musuh adikku Ndorowati. Apa kira-kira kowe sago? Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Ki Nenggala? Ora kuat sebab apa sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah! Oh! Srikala Dewa Narawati Tuwinaris swara Kresna kang langkung tresnanira. Wala panusmaning jajalanan desmalaning rat gelah-gelahing bumi panusmaning jajalanan. Apa kowe ratu memitraning Begawan Durna sing sajak kowe arep sago mateni adikku Ndorowati? Munia ora ming ketap-ketip, ora ming plendas-plendus sampeyan kowe. Ngaku. Gop. Nuwun. Sopo iki? Oh, durung tau tepung, durung tau wanuh. Lagi iki ketemu kok neng ngarepanku kok cangkeme kempar-kempar. Cangkemmu kuwi. Lho. Gok, wonten dawuh. Sopo iki? Duh. Mulane sesukne sampun ku rasa sagu mateni Kresna to. Sebabe piye? Lah nuwun sewu sampean ora sida pinanggih Kresna, urung sida mati mungsuh Kresna, wis modar mungsuh niki. Apa iya? Nggih. Iki sapa iki? Niku nek sampean arep ngerti nggih. Niku kakangne Kresna. Niku kakangne Kresna. Kakangne Kresna. Nggih. Adine Kresna mau sapa? Setyaki. Nek kakangne Iwan. Sinten? Baladewa. Iki Baladewa kae. Lah nggih ngaten. Baladewa kondang pandenge tanah Jawa sing jare galak kae. Nggih. Panus paling jajalanan. Prabu Baladewa matamu kuwi lho. Sapa ku? Baladewa. Prabu Baladewa. Kowe arep methuki karo aku mergo sajak kowe ora nrimake aku arep mateni karo adimu sing jeneng Kresna. Yo, nek yo arep ngopo? Nek yo arep ngopo? Panus maning jajalanan. Kowe durung ngerti iki sapa? Durung ngerti aku sapa? Wis, ya wis nek wis ngerti ya wis. Lah. Sapa kowe? Sapa? Takon karo aku ya iki Nalindra terang bulan jagat. Nalindra memitraning Prabu Duryudana. Aku Prabu Sakra Sanggara. Oh alah, diapurmu to. Kowe sing jeneng Prabu Sakra Sanggara sing jare sago arep mateni adikku Ndorowati. Ya ngono apa piye? Yo, dasar kepala nyata. Kok ngancing. Keseron kowe iki ora. Nek iya apa kowe arep ora nrimake anane aku arep mateni karo adimu? Merga iki kewajibanku sartane aku wis ngemban tanggung jawab. Aku saguh mateni pujangane Pandhawa. Menungso ora tatanan iblis lanat. Yo. Kowe ora sadada ketemu karo adikku Ndorowati. Kowe mungsuh Prabu Baladewa, kowe durung karuan iso urip. Durung karuan kowe iso menang. Piye? Kowe mungsuh Prabu Baladewa durung karuan iso menang arep musuh adikku Ndorowati. Apa kira-kira kowe sago? Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Ki Nenggala? Ora kuat sebab apa sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah! Oh! Boy! Wow! Menungso ora tataran. Ayo, ayo kompor seketi mburi. Kowe anggo cokro buta kurang gane bedati yo. Ora-orane aku wedi mungsuh diapurmu, cuk. Woi. Yo.
Apa diaro kowe menungso apa? Wujudanmu kaya ngene kok. Ayo. Sambato kowe, sambato. Aduh. Mati aku. Aduh. Ayo. Rumangsamu apa kowe? Rumangsamu apa? Kowe nang kene iki mung ratu daya lho kok gleleng pacakmu gembelo siramu. Ayo, wis ngerti iki apa? Ngerti iki apa? Aku ora ngerti iki apa. Iki anegol sing bakal kawis roti jo kakira nyawamu. Wah. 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 Anggep apa wae. Mangsane apa bola terus meleke. Rombongane Mondi. Rombongane endi mau? Sing cangkeme kaya biawak emo. Mangsane apa? Aku ki ratu bandenge tanah Jawa ratu. Sing ora tau-taune mambu menantang. Lah kuwi tantang karo menungso diampuni kaya kirik kaya ngene iki. Pangan kuwi. Kurangi ye. Mangsane apa ora? Manjat kurda Suramapangga. Kurda Kurakata kaping pramandya. Arikat lampeng rata tanpa antara Prateng rata sukuning iram kang tumingal Hanggung ngono apa ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kowe ora mati ratu gustimu mati bungsuh Kyai Nenggala ya berarti bener aku ngapa awake dhewe iki jam pira to iki jam 1 urung ana wis juragane sing iki wis modar yo golek juragan liya yo mosok geleme dhewe wong kewajibane urung tuntas kok ora digugah dielingke kuwi janjane ora mati janjane ora sida ning ming kentekan tenaga ya kono nek umpama kena nek umpama isih ambekan ya berarti cen isih urip nek kira-kira wis napase wis berhenti ya wis gek awake dhewe siar golek masjid terus siaran Gusti kula aturi inget Gusti sampun kados ngaten sampeyan niku ratu gagah piteksa nembe jam 1 kok mpun seda niku ora sumbut karo le sampeyan kiprah joget-joget bengak-bengok wae Gusti tiba kandhak Sang Nalendratama ngeling ana risang Wiratamtama Apa iki kok? Akirangan. Kok ijo kaya ngene? Walah piangsang elek. Baladewa menungso ora tatanan. Kok wonten dawuh. Piye aku ampuh apa ora aku? Aku ampuh apa ora? Ampuh sebabe pripun? Aku ke taman Kyai Nenggala ora apa-apa. Ora apa-apa ning cangkeme kebak riak. Ana wong madang e rumah sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya. Nek kira-kira ora trima ki le madang ning Samas kono. Makane ora geleme dhewe ora. Kok wonten dawuh. Aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya
Ya men nek arep jaya dhewe ya men. Kersanipun. Sawangen. Aku arep nglepaske pusaka. Aku arep nglepaske pusaka. Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepasake ngener cari politi ora mati aja diutak jenenge Prabu Sakra Sanggara. Hei. Oh. Delok. Sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra. Pusakaku ya ya. Delok e. Nggih. Delok yo ya. Ayo, anggap apa? Rumangsamu. Wah! Rumangsane apa? Ngerti wong lena lah kok nglepaske panah. Panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Barayasa panah sing prada kaya iki. Hei, Prabu Sakra Sanggara. Kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane musuh ki enek jala. Ayo, ya jiret. Loh. Sabar. Edan. Kok wonten dawuh. Aku nglepaske panah Kemandingan Seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki mbok nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajane Baladewa ya, Kang? Ah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumonku ana tombak. Bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Nah, jeneng kita gak dong iki kok senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Ajen ngaten nika, Baladewa niku kan mbiyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangka Baladewa niku cekelane dram. Ayo ta? Adine cekelane arit.
Terus wengine sok ngendang ngoten. Edan terus iki piye? Nek ndahar atur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dereke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo. Kang kinarya wangsit pindha kombang isep matus sarening tawang susah angin nganti nggone Kecuni kula Kakang Durna sajak kok kawonten negari Ngastina kok mrika katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Mengke riyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning Marasata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Mengke riyen niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangge mawon. Aduh bapa peneman ketiwasan bapa menawi. Men kanjenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bapa Remban. Bapa Remban durung ngaturaken gendrawasan Bapa Remban. Wis, men. Satrigu mulung remak. Ketiwasan piye anak Prabu? Waduh. Trajangipun Prabu Baladha mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandhingan seta mboten dipun raosaken mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladewa. Malah pusaka kula Kyai kemandhingan seta dipun cacah-cacah dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan nyuwun senjata pitulung Bapak. Durna ila panalinganira lumajaring ratri. Lenenggat jaganira kapisanan ing perang Bratayuda. Lale gancang bleguduk manyar-manyar. Sumorante hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapa Bandurna. Jeneng para rasa dadak kuwatir ya nggih, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladewa ingkang tansah meparangi marang laku tindak munggon arep
mateni marang anak Prabu Kresna kuwi wis sawijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi sawijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis menika perkawis lumrah. Lho. Ora lumrah sebab apa merga Baladewa kuwi dadi kakangne Kapernah kadange Werda anak Prabu Ndarawati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen Prabu Baladewa ora nrimake merga jeneng para anak Prabu Sakra Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya Geri ngene. Iki mengko tinimbangane mung Katriwandan, sartane tinimbangane mengko mong ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladewa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka bawa Bathara sak mangke kados pundi kula kantun derek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane swana ning praja negara ing Ndarawati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Samengo sowan ning ngersaning Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiane, "Mbah, kepiye caramu sing baku sakmengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndarawati?" Nyan seswa matur marang Resang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasane Nyewang Hutipati. Menawi ngaten kula kantun derek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakra Sangkara. Marata diage tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra Ger. Sabar pancen serane kudu ngono. Wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe, Nger. Inggih. Bapak Prembandurna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe kok nang dening anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang iki, Kang. Engko nek nganti kono muni, "Uye, jagat Dewa Bathara malah Katriwandan." Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora. Aja waskuwatur. Waskuwatur ya, aja waskuwatir, Cipate. Ya ngene ngomong ki sasar susur ora ngene kok ora. Sampeyan ki sak geleme dhewe. Karang aku mengawan bareng arit, Cipate. Dadi ya lumrah nek wengine kaya ngene iki. Menawi ngantun sak mangkene sampun cetha. Dawuhipun Bapak Bandurna kula badhe bidhal sonten praja Negari Ndarawati. Oh, ya sing ati-ati Nger Prabu Sakra Sangkara.
Mangkah angkro sesumbar mawalin robo mekon sing kumalu dokuntur ketok lumembak penyune kumambang Yayi Pendhita Durna lole kenthos waru gembel manyar-manyar do ning dungkul wana alas-alas dadi wana ana dawuh apa Kakang Penemban Wisakarna ora mengko dhisik lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane Atmajaku lho ngosik Kakang Penemban yen jeneng para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang Atmajamu ya Atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara samengko aja kaget merga anakmu ya Atmajamu pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndrawati malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndrawati wigatine apa lho kan lah wis mentakna wae kuwi pendhita modern lho ora wis cetha dawuhe anak Prabu Duryudana iya babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna samengko sana ning Praja Negara Ndrawati uga arep mateni marang anak Prabu Ndrawati ngono iya iya banjur saiki sapa ingkang keduga saguh gawe ringking Pandhawa lho lha aku manut wae Kakang Penemban yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa mengko dhisik yen aku ingkang sakna ning Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa apa dene Pandhawa 5 cacahe iya nanging yen to saupama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta golek srana karingkiyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduga bakal gawe srana ringkih Pandhawa merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta sithik akeh ya mesti wae ngerti marang apa kang dadi karingkiyane Pandhawa lole kenthos waru gembal manyar-manyar Kakang Penemban ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna Pandhawa kuwi bakal iso ringkih satare Pandhawa bakal apes jurite kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi sarta Pandhawa kuwi bakal manut mbangun miturut kelawan swijining nalendra ya kang dadi pujangane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati mangkono Begawan Durna iya yen mangkono yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada Kakang Penemban